sapa usik ing rasa ati bisa nehake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu selamat malam para sutresna ingkang minulya sekeluarga. Wonten tlatah pundi kemawon panjenengan sekeluarga mugia ing dalu menika panjenengan sekeluarga tansah pinarangan anugrah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Gusti ingkang Maha Kuwas, saking Allah Subhanahu wa taala arupi kenikmatan sehat wal afiat dohir saha batos panjenengan boten kirang suatu napa kemawon lan mugia panjenengan sekeluarga kita sedaya sami tansah saged anyukuri kenikmatan ingkang langkung agung kala wau minimal kelawan ngungelaken kalimat puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Lan mugia kelawan tansah saged ngungelaken kalimat syukur dumateng sedaya nikmat ingkang kacurahaken kala wau Gusti ingkang Maha Kuwas, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih saged malah tansah nambahi anugrah ingkang langkung agung kala wau dumateng kita sekeluarga sehingga kita tetep saged angraosaken limpahan anugrah kala wau kanthi tentremipun manah, tentremipun penggalih lan kita saged tansah nentremaken marang liyan. Pramila para sutresna ingkang mulya, monggo kepanggihan kita wonten ing dalu menika kukuh badhe milihaken tema inggih menika Sherlock Hidayatul Hidayah menika ateges lokasinipun guru sejati ingkang sejati. Sumangga kita kupas bahasan menika awal hingga akhir lan mugia bahasan kita mangke saged netesaken manfaat mengguna lan mahanani bilih kita praktekaken kagem nampaki gesang wonten ing alam donya menika kanthi wigati ning wigati kanthi trapselanipun lampah kita nemahi gesang wonten ing alam donya menika kanthi ngestokakenipun sedaya tatanan gelar lan gulung saking Gusti ingkang Maha Kuwas. Sumangga para sutresna ingkang minulya, monggo kita wiwiti bahasan ing dalu menika kelawan nata niat kita nglurusaken penggalih kita, njembaraken dada kita, ngalusaken rasa jati kita. Mugia dalam pembahasan awal hingga akhir tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, jinangkungan kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci, lan mugia keranten daya hidayatul hidayah utawi kuncara suci kala wau bahasan kita awal hingga akhir tansah saged trep lan menghasilaken netesaken manfaat guna lan mahanani bilih hasil bahasan kita badhe dipun praktekaken dumateng tumindak tumanduk gesang kita kasunyatan wonten ing alam donya menika. Pramila mugia bahasan kita awal hingga akhir mangke saged tetep anetesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng upaya kita ningkataken kualitas gesang wonten ing alam donya selaku manungsa ingkang eling, selaku manungsa ingkang lampah khusus inggih menika manungsa ingkang tansah badhe ndudut katrapsilanipun urip inggih menika anyingkiraken tumindak ingkang luput. Para sutresna ingkang minulya,
Wonten ing ketasawufan Jawa sampun cetha wela-wela bilih wigatinipun menungsa gesang wonten ing alam donya menika kedah nyumurupi Sherlock utawi Sherlockasinipun guru sejatinipun piyambak-piyambak ateges saged anyurupi isyara maunah kuncara suci hidayatul hidayah ingkang masing-masing pribadi sampun kagungan peta lokasi piyambak-piyambak. Lah pertanyaanipun nitik Sherlock guru sejatinipun piyambak-piyambak kala wau ambetahaken lampah khusus. Dan lampah khusus menika metodepun kathah pilihanipun tergantung manungsa piyambak-piyambak kala wau. Pramila wonten ing bahasan khusus pada malam hari ini monggo kita kupas tuntas supados kita napaki gesang wonten ing alam donya menika kagungan gacolan ingkang pasti, kagungan metode ingkang pasti ingkang saged kita lampahaken rutin lan lestanten sehingga kita saged pinuju keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita tetakaken bahasan kita. Uga wangsuli malih wonten ing tasawuf Jawa sampun umum bilih menungsa menika kagungan guru sejati ingkang sifat peran fungsinipun sebagai perantara utawi panuntun sang manungsa bersangkutan minuju dumateng guru sejatinipun masing-masing. Lah wonten tasawuf Jawa, guru sejati menika dipun proyeksiaken inggih menika personifikasipun rasa utawi rasa utawi sir menawi sinebutan basa Arabipun. Ingkang sumberipun boten lintu namung saking kehendakipun Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Kuasa utawi Gusti ingkang Maha Suci. Nah, wonten ing sebagian ajaran ngistilahaken babagan guru sejati menika inggih menika kedah dipun lampahi kelawan laku manunggal. Nah menika perspektif ajaran boten menapa-menapa sedaya kagungan istilah-istilah pakem masing-masing. Kewajiban kita selaku manusia memilih metode ingkang paling efektif kagem kita tumindakaken, kita lampahaken. Nah, wonten ing terminologi tasawuf Jawa, rasa sejati utawi guru sejati kala wau dipun personifikasikan sebagai proyeksi rasaning Tuhan utawi rasaning pangeran utawi menawi tasawuf Islam sinebut sirullah. Sanes sir Allah inggih sirullah. Pramila dunungipun guru sejati menika menawi dipun jabaraken langkung detail kita kedah mengenal sesebutan sukma sejati ingkang kukunante singgung bahwa awalipun dunungipun asal usulipun sukma jiwa lan rasa menika saking penciptaan peniupan awal roh dipun tiupan dhumateng jasadipun calon jabang bayi. Saderengipun ditiupaken roh menika sinebut roh suci menawi sampun ditiupaken dhateng raganganipun menungsa utawi raganipun menungsa calon menungsa jabang bayi 4 bulan kandungan menika maka sinebut jiwa. Lah jiwa menawi mangke sampun dipun lengkapi penciptaan akal lan nafsu
maka jiwa tersebut akan diberikan delegasi-delegasi area peran dan fungsi, maka akan sinebutlah sukma. Nah, kita sebagai orang laku kita memahami jeluntrungipun terminologi antara roh, jiwa, lan sukma kala wau supados mboten salah alamat. Kita tahu sudah menerima Sherlock atau sudah di-share lokasinya, tetapi karena kita tidak bisa memahami peta lokasi, maka akan keliru juga cundukipun akhiripun. Pramila monggo kita lajengaken para sutresna. Sukma sejati menika utawi wonten terminologi ketasawufan Islam disebut ruh al-Quds atau roh yang kudus atau roh suci. Menawi dalam bahasa tasawufipun sinebut sebagai an-nafs utawi al-mutmainnah. Nah, menika kala wau posisinipun inggih menika sebagai penasehat spiritualipun bagi jiwa. Dados guru sejati menika an-nafs al-mutmainnah kala wau utawi ruh al-Quds kala wau posisi peran fungsinipun sebagai penasehat spiritualipun jiwa kita. Keranten napa monggo dipun mangertosi bilih setiap jiwa menungso menika perlu didampingi oleh guru sejati. Keranten menapa? Supados menungso kala mboten saged dipun perdaya oleh nafsu utawi nafsiyahipun yang berasal dari jasatiyah utawi sari-sari makanan kita. Dan dalam bahasan kasampunan urip dipilahkan segala sesuatu yang kelebu rogo itu berarti dari nafsiyah atau dari ratu tetelu nafsu papat kita. Kalau dalam tasawuf Islam segala sesuatu yang berasal dari nafsiyah itu adalah nisbi, pasti akan semu hasilnya, yang dikategorikan dari hawa dan nafsu utawi kelebut hawa nafsu pun menungso. Pramila jiwa kala wau dalam raga utawi dirinipun menungso terjadi ibarat pertempuran yang sengit, yaitu tarik-menarik antara hati nurani yang terpersonifikasikan sebagai guru sejati utawi an-nafs al-mutmainnah kala wau utawi ar-ruhul al-qudus kala wau berperang utawi tarik-menarik kelawan hawa lan nafsunipun. Lajeng menurut ilmu kejawen, tataran kejawen, seseorang utawi priyantun menika sampun dikatakan mencapai puncakipun bilih priyantun ingkang bersangkutan kalau sampun saged nemui wujud guru sejatinipun. Nah, guru sejati menika estu saged mujud utawi ana blegeripun dalam bentuk ingkang halus. Sifatipun bentukipun pasif, artosipun tidak bisa berinteraksi secara proyeksial. Wujudipun persis plek memper plek kukul nate ngaturaken ibarat kalau kita berkaca, sebetulnya bayangan yang dikaca itulah wujud guru sejati. Bentuknya persis, hanya berhadap-hadapan itu seperti bolak-balik. Kalau kita sisi tengen, kalau di guru sejati kita dalam bentuk di cermin adalah sisi kirinya, begitupun sebaliknya. Nah, perbedaan yang krusial yang kuku nate terangkan dalam episode pinten yang terangkan guru sejati menika. Proyeksi guru sejati yang ada di cermin itu tidak pernah melakukan salah. Tetapi kita bisa melakukan salah. Contohnya pun cermin yang di depan tadi
Ketika kita pecah, pasti guru sejatinya akan lenyap, tidak akan tampak bersamaan dengan pecahnya cermin itu. Nah, itulah sesungguhnya personifikasi dari guru sejati kalau kita memahami secara harfiah yang sangat simpel. Pramila para sutresna ingkang manulya, bilih kita sengaja menapa mboten sengaja pingin berdialog kelawan guru sejati kita, maka minimal kita harus bisa pandai-pandai mewasesoni melihat diri kita di cermin. Itulah proyeksi guru sejati kita dalam konteks proyeksi wujud. Persis plek, tidak ada bedanya, hanya ketika berhadap-hadapan, yang kiri menjadi kanan, yang kanan menjadi kiri, dan sebaliknya. Dan guru sejati itu selalu memiliki pancaran cahaya Tuhan, utawi pancaran cahaya keilahian. Artinya tidak bisa mau melakukan kesalahan, tidak mau diajak untuk berdusta dan berbuat mungkar atau berbuat salah. Artosipun bila kita ini umpami kita menika diibaratkan sang murid dan guru sejati itu diibaratkan guru, maka bila kita bertemu kesejatian sendiri nih guru sejati kita menika ateges tugas gurunipun menungso utawi dhahiripun menika amung memantau supadosa murid utawi kita menika bisa istiqomah, ateges rutin lan lestantun serta bersatu utawi manunggal kelawan guru sejatinipun. Artosipun manunggal bukan dalam arti harfiah. Jadi apa yang benar-benar diisyarahkan guru sejati A, haruslah kita bersikap A, dan juga tumindak A, laku kita juga harus A. Artinya konsisten sesuai dengan kemutlakan hak dan batilipun. Pramila keranten menika dalam tasawuf Jawa sakderengipun laku patrap ngresapake zikir utawi tafakur utawi meditasi utawi semedinipun konteks tasawuf Jawa boten mengenal tawasul utawi kirim Fatihah kagem para guru-guru pendahulu kita. Kenapa kados mekaten? Keranten dalam tasawuf Jawa itu kita memahami dalam konteks kalau mengenal guru sejati harus dengan cara manunggal lebih dahulu. Artinya apa? Metodenya itu metode manunggal. Jadi diibaratkan kita itu bisa menyatu dengan konteks harfiah terhadap konteks keilahian. Maka dari itu dalam setiap lakunya tidak perlu menggunakan metode tawasul utawi kirim barokah Fatihah kepada pendahulu guru yang mengajari. Jadi sanad-sanad guru tidak perlu dikirimi Fatihah terlebih dulu. Nah, konteks pemahaman seperti itu adalah asumsi ingkang dipun damel metode tasawuf Jawa. Pandangan Jawa menika hakikatipun guru sejati menika ada dalam diri setiap manusia. Karena itu tidak perlu harus dikirimi sesuatu yang berupa wirid, dzikir atau unen. Pramila bagi siapapun murid yang sudah bisa bertemu guru sejatinipun, saran lan nasihatipun kedah dipun ikuti. Lajeng bagi ingkang tasih dereng saged bertemu guru sejati supados boten pesimis, sebab guru sejati menika tansah utawi selalu ngirimi pesan-pesan utawi sinyal-sinyal
kebenaran yang hakiki, yang getarannya bisa ditangkap melalui hati nurani utawi rasa jati kita. Pramila kitanipun ingkang kedah wigati masesoni dan masgatoni setiap isyara-isyara yang terkirim dari getaran hati nurani kita sendiri. Sehingga kalau kita sudah sering memasesoni, migateni, kepekaan kita akan tajam, rasa jati kita tajam, bisa membedakan ini rasa jati atau rasane nafsu tetelu dan seterusnya. Kita akan bisa dengan mudah membedakannya. Sehingga dalam memasoni setiap kahanan yang kita hadapi, kita dapat bisa memilah kahanan tersebut sesuai dengan rasa jati. Nah, untuk masesoni babakan rasa jati menika utawi guru sejati menika ada beberapa pengalaman ingkang saged kuku bagiaken. Nah, salah satunipun pengalaman seseorang teman utawi teman kuku yang sama-sama laku dan sudah lenggah utawi mangku lenggah ngamanhita. Suatu ketika piyambakipun utawi temanipun kuku kala wau didatangi tamu. Ingkang paring sesuatu utawi sebagai tanda terima kasih karena keberhasilan pertolongan yang sudah disumbangsikan dari temannya kukuh tadi. Nah, nalikane piyambakipun nampi buah tangan dari tamu kala wau, tanganipun tiba-tiba terasa panas. Nah, karena sudah menerima sinyal getaran rasa panas lewat rasa jati yang dunung di tangan temanku kala wau, pramila salajengipun temanipun kukuh kala wau ngaturaken dumateng cantriipun yang bagian dapur utawi bagian masak. Kasaripun tembung, iki kok dhewekno, aja dienggo masak gawe para santri. Keranten boten biasanipun pesen kados mekaten, cantrik ingkang bersangkutan kala wau tangglet. Saking napa guru kok boten pareng dipun adang. Dadi bahan pokok ingkang buah tangan dari sang tamu karena untuk tanda terima kasih sudah terbantu. Kala wau boten pareng dipun campur kalian bahan baku, bahan pokok yang biasanya untuk masak para santri. Nah, keranten santrinipun dengan harapan yang sangat untuk dapat jawaban kenapa kok ini tidak boleh dimasak. Akhiripun teman kukuh ingkang sampun dedeg padepokan kala utawi dedeg pesantren kala sanjang dumateng cantrikipun, yen bahan kue asale tukune ku teko sesuatu yang kurang resik utawi dalam bahasa syara itu pun haram. Keranten ningali cantrikipun kala wau kados penasaran pramila teman kuku kala wau langsung nangglet dumateng ingkang ngasta oleh-oleh kala wau. Tamunipun dipun dangu dengan cara yang terapsilan. Lah akhiripun si tamu jawab kalian brokasuta, "Oh inggih, menika kula wanci tumbasipun saking arta menang taruhan." Pramila akhiripun para cantrikipun paham kena apa kok barang mau ora oleh dimasak. Padahal bahan pokok kala wau menawi ningali macemipun kualitasipun sangat-sangat sae sedaya. Berase kemawon merekipun merek ingkang mumpuni.
dan oleh-oleh yang lain juga merek yang terkenal favorit. Nah, di situ letak bahwa rasa jati itu memiliki peran sebagai kuku ingkang ngaturaken kala wau sebagai penunjuk atau penuntun pesan-pesan kebenaran yang hakikiyah yang disampaikan melalui getaran hati nurani. Nah, pertanyaannya, untuk mencapai tingkatan kepekaan hati nurani utawi rasa jati utawi mencapai getaran guru sejati kala wau butuh laku yang bener-bener khusus, rutin lan nestantun. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Wonten pengalaman lintu. Nah, menika pengalaman kuku piyambak. Suatu ketika inggih kerawuhan tamu ingkang badhe njemput kukuh kagem dipun suwuni tolong keranten wonten anggota keluarga tamu kala wau yang konon katanipun menurut pengakuan para tiang-tiang pinter ingkang saderengipun nyobi nulung terosipun anggota keluarga kala wau kenging gangguan kiriman jin sehingga ngantos beberapa minggu boten sembuh-sembuh. Nah, ananging sabibarip kukuh mireng ngendikanipun tahu kala wau kok wonten rasa semriwing wonten getaran kolbun basira kukuh pramila kukuh enggal-enggal ngresapaken kunci mubarak angka sekawan. Lajeng bibaripun ngresapaken kunci mubarak angka sekawan, sinyal guru sejati utawi rasa jati hati nurani kukuh kados ngendika wis aja lunga. Nah, dalam hati kukuh langsung merasakan getaran kala bahwa anggota keluarga tamu yang bersangkutan kalau mboten kenging kerasukan jin kiriman nanging kenging sakit lambung ingkang akut, sehingga sinyal rasa jati kala wau yang mengisyaratkan bahwa kahanan ingkang dialami anggota keluarga tamu yang bersangkutan estune sanes penyakit yang mistik, penyakit magik sanes nanging penyakit murni keranten penyakit medis. Tetapi apapun proses yang terjadi, ternyata dari hasil ngresapaken kunci mubarak sekawan menika intinipun penyakit kala wau boten saged disembuhaken atosipun iradatipun anggota keluarga si tamu yang bersangkutan akan nemai pejah keranten sakit kala wau. Nanging kukuh bingung badhe ngaturaken brasaka sotanipun dos pundi. Nah, keranten tamu kala wau akhiripun boten percados mempeng supados kukuh nderek dhateng ngriyanipun yang bersangkutan pramila kukuh nerakaken estu-estune kahanan ingkang kukuh tampi serana ngresapaken kunci mubarak sekawan kala wau bilih sakitipun keluarga tamu kala wau sanes kenging jin kiriman, tetapi murni karena medis atau penyakit lambung yang akut. Pramila kukuh saranaken supados dipun beto dhateng griya sakit kemawon. Nah, estu sedinten sabibaripun mungkuripun sang tamu benjingipun paring warta bilih anggota keluarga kala wau yang bersangkutan tilar donya dan persis akibat karena penyakit lambung yang sudah akut. Nah, para sutresna ingkang minulya, hikmahipun dados rasa jati menika wanci merupakan penuntun petunjuk untuk menuju kehendakipun Gusti, kehendakipun Allah, seperti kukuh mbikak dalam pembukaan pembahasan ingkang awal kala wau. Bilih rasa jati utawi guru sejati estunipun peran fungsinipun sebagai penuntun
untuk menuju dumateng kehendakipun Gusti. Dan untuk menjangkau bisa bertemu dengan guru sejati utawi rasa jati menika tidak sesederhana yang kita bayangkan. Kita wanci butuh laku khusus, kita wanci butuh tirakat khusus, dan kita benar-benar wanci butuh menjaga sesuatu yang khusus-khusus. Keranten menapa dari kisah yang kuku aturaken, baik pengalaman teman rencangipun kuku kala wau dan kuku sendiri, bahwa semua peristiwa itu bisa kita wigatosi kelawan getaran guru sejati. Menawi kita saged masesoni, sudah terbiasa berkomunikasi, dan kita sudah bisa menemukan Sherlocknya guru sejati. Nah, dalam bahasa syariat, getaran guru sejati ini bisa menjadi personifikasi maunah utawi kelebihan yang diberikan Allah utawi Gusti ingkang Maha Kuwasa dumateng menungso limrah yang bukan nabi dan rasul. Tetapi kalau anugerah keistimewaan ini diberikan kepada nabi dan rasul, itu namanya mukjizat. Kalau kepada manusia biasa sebutannya maunah. Dan itulah guru sejati sesungguhnya yang harus kita pahami dan yang harus kita ketahui dan harus kita bisa menemukannya atau bisa kontak selalu. Nah, pertanyaan ini pun, gini ya anggapan ingkang sering kita temui bila seseorang ingkang sampun menganggap dirinya itu sudah menemukan jati diri, menganggap sudah bisa ketemu guru sejatinya, dianggap sudah aman dalam perjalanan spiritualnya. Apa benar demikian? Para sutresna ingkang minulya, monggo kita wigatosi, orang laku itu ibarat layangan. Semakin kita diterbangkan semakin tinggi, maka angin yang akan menerpa pada layang-layang, baik kertasnya maupun benangnya, semakin tinggi, dan itu akan menguji kekuatan kertas maupun kekuatan benang yang menopangnya. Begitupun dengan laku khusus, laku yang benar-benar hakikat menuju makrifat. Maka semakin kita tinggi harus tidak boleh meremehkan laku yang lainnya. Dan umumnya orang yang sudah merasa bisa menemui guru sejati menganggap dia itu sudah dalam puncak posisi laku. Padahal sesungguhnya itu tidak, kita hanya masih menuju dasar laku yang sesungguhnya. Dasar. Kenapa begitu? Para sutresna ingkang minulya, untuk bermakrifat kepada Allah utawi manunggal utawi kasampurnan laku, bila kita sampun berhasil nemokaken jati diri utawi ateges sampun kepanggih guru sejatinipun, mila ateges guru kita ini sudah bukan manusia lagi, tetapi hati sanubari kita sendiri utawi rasa jati kita sendiri. Artinya babakan baru yang harus kita jalani adalah kita mulai megatini rasa jati, bukan lagi nafsiyah kita. Bahasa laku kasampurnan, kita mulai belajar laku sungsang bawana balik. Dalam istilah Jawa sinebutaken guru sejati menika dumunungipun wonten ing telenging ati utawi telenging rasa. Artinipun guru ingkang badhe kita tanyakan apa yang kita temui keadaan apapun, supaya bisa mengingatkan kita adalah hati kita sendiri, inggih menika
rasa jati kita, sanubari kita yang sudah kita kenali, tetapi belum kita perhatikan. Nah, pertanyaan inti pun dos pundi kita caranipun guru sejati kita saged itu yang mengingatkan adalah guru sejati atau yang lainnya. Bagaimana kita bisa membedakannya? Para sutresna ingkang minulya. Nah, itulah misteri ini pun bagi semua orang laku. Kenapa itu disebut misteri? Karena kebiasaan kesalahan kaprah orang laku itu mudah rumangsa. Di samping mudah rumangsa, biasanipun fanatikipun berlebihan. Nah, itu justru mempersempit lakunya. Sehingga jangankan dia untuk trapsilo laku, untuk pemahaman saja cenderung dia ingin merasa benar sendiri. Lah, itu saya akan menjadi layangan yang kita terbangkan semakin tinggi, tetapi kertasnya tidak kuat untuk menahan angin, apalagi kalau hujan. Nah, itu dibutuhkan sekali wasesa ing laku, waskita ing laku. Artosipun bahwa kita benar-benar paham bahwa guru sejati itu tidak boleh dipersonifikasikan sebagai asumsi kita merasa benar sendiri. Guru sejati menika estunipun roh yang memiliki wujud utawi tajalli lan saged dipun ajak berdialog, kita ajak bertanya jawab, kita ajak untuk kita peseni sesuatu supaya mendapat isyarah. Dan semua itu adalah benar adanya prosesi yang harus dilalui setiap orang laku. Pramila untuk migateni misteri menika lho tiyang laku biasanipun kebablasan. Entah karena fanatiknya, entah karena karumangsanya, atau entah karena tidak bisa rutin dan lestantunnya dalam menjalani. Lah, nasihat lan swara guru sejati menika berasal saking hati nurani, dipancarake minggah wonten ing dada, terutama dada sebelah kiri. Lokasinipun 2 jari di bawah susu kiri. Lajeng getaranipun menika saged dipun terima oleh telinga utawi kuping, lajeng dipancaraken dumateng otak. Nah, menawi sampun dumutung otak, menawi kuku sering ngambali, kalau narik nafas dari hudel, ngelambar ngantek badhe dateng bun-bunan, dan disitulah puncak sir saat megeng di bun-bunan. Sama seperti rasa jati itu tadi, guru sejati ketika sudah mau nyampe bun-bunan, nah, wasesa maskatoni kahanan kalau dibutuhkan katrapsilon, sehingga proyeksi getaran kalau saged tergambar dalam bentuk tulisan yang tanpa papan, nanging saged diwaca, saged ditranslate dalam rasa jati utawi hati sanubari. Ingkang wonten tasawuf Jawa menika dipun kenal swara tanpa rupa utawi suara tanpa wujud, tulisan tanpa papan utawi tulisan tanpa ana ing papan tulis. Pramila bilih kita mirengaken swara jati saking rasa jati kala wau, nalika swanten menika sumbere tepat wonten ing sebelah kanan utawa kiwa tengene kuping, pramila swara menika ateges swaranipun jin utawi swara gaib saking jaba sampun dipun wigatosi. Monggo dipun catet.
nalika swara yang kita terima itu dari luar kuping kiri atau kuping tengen, berarti itu bukan dari suara jati tapi itu dari jin. Itu pasti, sudah pasti. Utawi menawi panjenengan kagungan ilmu warisan leluhur menika suwari dari kodam ilmu kita, dan itu abaikan saja karena apa, tidak hakiki. Nanging bile sampun kita saged ngalami sendiri bedakaken antara swara guru sejati utawa swara teko jin utawa swara teko hawa nafsu, mila kita akan saged ngraosaken menepipun manah dari getaran masing-masing kala wau. Nah, pertanyaanipun, dos pundi caranipun kita saged memahami nemoi guru sejati kalau boten keblinger ternyata itu suara teko jin, suara teko kodam ilmu kita sendiri yang dari leluhur. Para sutresna ingkang minulya, puncak dari kesimpulan bahasan ingkang kula aturaken malam menika inggih menika tata caranipun kita saged manggi rasa jati kita, guru sejati kita. Estunipun kuku sampun beberaken diambali berkali-kali. Nah, salah satu tata cara ingkang angka setunggal yang mutlak tidak boleh tidak, yang juga merupakan prasyarat, kita harus bisa mengalahkan nafsu papat kita sendiri, mengendalikan nafsu papat kita sendiri. Nafsu papat itu apa? Kuku sudah pernah sampaikan berkali-kali dalam edisi sebelumnya. Lajeng ingkang angka kalih, kita bisa numindakaken laku khusus ingkang rutin lan nestantun. Nah, laku khusus menika kuku nggih sampun aturaken banyak pilihan. Pramila kuku berkali-kali ngambali, jangan fanatik berlebihan untuk laku. Khusus bagi orang yang beragama Islam, semua laku ajaran luhur, filternya hanya pemahaman ketauhidan kita yang bisa memfilter laku kita supaya tidak melenceng. Mutlak menika jadi filter ketauhidanipun kita punya terlebih dahulu. Nah, pilihan-pilihan laku khusus menika kuku saged aturaken. Ingkang pertama, panjenengan saged milih menggunakan metode laku ponco laku kunci ngawurip mubarok. Ingkang kuku sampun medharaken penjelasanipun wonten ing salebetipun edisi 030 kalih, 050 gangsal lan edisi 058. Menika laku dasaripun. Penutup laku dasar untuk penyempurna laku dasaripun wonten ing edisi 070 sekawan. Laku panyampurnanipun wonten ing edisi 70 sekawan. Lajeng cara ngetrapaken laku ponco laku kunci ngawurip mubarok angka setunggal ngantos angka gangsal. Petunjukipun wonten ing episode 060 sekawan ngantos dumugi episode 070 kalih. Nah, itu untuk menggunakan metode versi ponco laku kunci ngawurip mubarok. Kenapa menika kuku aturaken dados angka nomor setunggal? Keranten metode menika lah yang digunakan para wali penyebar agama Islam di seantero donya, boten seantero Nusantara kemawon lho nggih, donya. Nalika semanten diperintahaken Kekaisaran Ottoman Turki, nalika pemerintahanipun dipuncepeng Pangeran Mehmed kalih. Semua para wali yang menyebarkan agama Islam di seantero dunia harus memiliki ilmu ini.
khususnya yang sudah kita kenal adalah Syekh Subakir nalika para wali yang diutus awal dakwah Islam wonten ing tanah Nusantara kendhalanipun inggih menika babagan kahanan gaib yang berada di tanah Nusantara khususipun Pulau Jawa. Dan akhiripun saged dipuntangani kalian Syekh Subakir sehingga terkenal dengan perjanjian Sabda Palon. Nah, bekal ilmu pun nggih ilmu panca laku kunci ngaurip mubarak menika. Dan di Jawa, Pulau Jawa nanti dikembangkan oleh Sunan Kalijaga. Dan Sunan Kalijaga ini merupakan guru gaibipun Raden Ranggawarsita. Kenapa guru gaib? Karena beliau itu era hidupnya berbeda sekian ratus tahun. Ingkang pilihan kaping kalih menawi panjenengan membuat pilihan yang pertama tadi menggunakan ponco laku kunci ngaurip mubarak, ingkang angka kalih panjenengan saged menggunakan laku kasampunan urip, laku kumpul nunggal suci utawi laku Wahyu Eka Buwana ponco gaib. Petunjuk lampahipun panjenengan saged mirsani wonten episode 22/01 ngantos episode 22/011. Lan pilihan ingkang angka 3 panjenengan saged menggunakan metode laku tirakatan utawi laku nipisake nafsiyah. Nah, laku-laku tirakatan menika macemipun kata. Tujuanipun kangge nipisaken amarah aluwamah, mulhimah utawi menawi nafsu papat, amarah aluwamah mutmainah dan sufiyah. Laku tirakatan menika nggih macem warinipun. Baik cara metode tasawuf Islam utawi tasawuf Jawa sami mawon untuk tirakatipun, semua tujuannya untuk nipiskan nafsu. Nah, antara lain menawi panjenengan saged nempunipun kelawan puasa. Puasa mote nggih saged, puasa kados Senin Kamis nggih saged, utawa puasa kados weton saged, utawa puasa dalam artian narak makmipun ditirakati makan ngerawat kemawon utawa satu jenis makanan saja, pola pendem dan seterusnya, terserah panjenengan. Intinya semua tirakatan akan memperoleh hasil gaib yang sesuai dengan apa yang dilakukan. Semakin kita sengsara atau rekoso menjalani tirakatan, akan besar juga hasil yang akan kita peroleh, akan lebih agung juga hasil yang kita akan dapatkan. Dados panjenengan saged milih poso mote, mbok poso ngebleng di dalam kamar utawi suatu ruangan, poso melek mboten tilem beberapa malam, poso ngrawat makan dedaunan kemawon, utawi poso apa pendem dikubur hidup-hidup dengan pantauan guru mursyid dan lain-lain. Sakersa panjenengan ingkang mantepi ingkang pundi. Sedaya kala wau tujuanipun namung kagem ngrengkuh dominasi nafsu supados boten ngredo mengendalikan diri kita secara dominan. Sehingga menapa nalika kita sampun tirakat, raga kita menderita, lemah. Nah, penderitaan kelemahan inilah yang akan menimbulkan guru sejati kala wau welas. Lajeng saged medal utawi mijil nemui lan bimbing siapapun yang melakukan tirakatan kala wau. Dados rahasianipun tirakat kala wau mekaten, supaya badan kita itu lemah,
seperti menderita, sehingga guru sejati kita itu welas, sehingga purun keluar utawi mijil nemui kita untuk membimbing atau menuntun menuju kehendak Tuhan, kehendak Allah, ridho Allah. Para sutresna ingkang minulya, dados pilihan solusi lakunya kuku saged aturaken 3 macam pilihan kala wau, tetapi ingat segala sesuatu wong tuku iku lek teman-teman tukune mesti oleh barang pintukon ingkang kualitas. Lamun tukune lek gak estu-estu tuku, engko hasilnya oleh barang ya tetep barang sing ora berkualitas. Sama seperti orang laku, kalau benar-benar rutin dan lestantun, sungguh-sungguh menjalankan, hasilnya akan berkualitas. Pramila estu menika sampun mendados salah kaprah. Orang yang laku sebagian menika nggih, tapi kadosipun mulai umum. Yang sudah merasa bisa ketemu guru sejati, banjur menganggap lakunya itu sampurna, wis ora gelem syariat meneh, ora gelem ngakoni salat syariat, ora gelem ngakoni tatan syariat maneh. Karena apa? Dia sudah kemengsun merasa makrifat. Itu sangat-sangat keliru dan bahkan bisa dikatakan salah. Salah karena apa? Katrapsilannya akan tercederai. Padahal sesungguhnya orang yang sudah baru bisa menemukan jati diri atau guru sejati itu merupakan tahap dasar makrifat. Dan masih panjang perjalanan yang harus ditempuh. Dan ini umumnya menjadi salah kaprah. Semua orang laku rata-rata kalau sudah bisa menemukan guru sejati, menganggap dirinya itu makrifat sampurna dalam artian total. Sehingga dia, lalapo aku melakukan syariat, iku podo karo anggap-anggepan. Artinya esek laku. Padahal kalau kita seandainya dijadikan forum untuk dialog, mengupas, orang yang mengatakan bahwa itu aku anggap-anggepan, esek laku, esek gurung tekan. Kalau dibalikkan pertanyaan yang sama, yang dilakukan orang yang menyatakan belum tekan itu, sesungguhnya dia sendiri juga belum tekan. Karena apa? Faktanya dia lakunya juga pegangannya tetap menggunakan unen, daya dorongnya itu tetap unen. Berarti itu laku, durung tekan. Kesejatian laku kalau tekan itu sudah tidak ada unen, sudah tidak ada gerakan, sudah tidak ada opo-opo, sudah tidak nemukan opo-opo, dan tidak butuh opo-opo. Lah itulah tekan. Jadi dalam kapasitas ini monggo kita migateni bahwa laku kasampurnan, laku kesejatian, kalau kita masih tetap menggunakan dorongan unen, sebetulnya kita ini masih belum tekan, isik laku, karena isik butuh sarana. Lek wis gak butuh sarana, iku wis jenenge tekan. Dan tata cara metode yang bisa ditempuh yang kuku aturkan tadi 3 macam metode. Sumangga sak kersa panjenengan. Kalau kuku migateni 3 metode ini. Ingkang pertama, ponco laku kunci ngaurip mubarok. Yang kedua, laku kasampurnan urip kumpul nunggal suci. Wahyu Eko Bono ponco gaib. Dan yang ketiga, laku metode torekot murni atau lagu tahali menuju tajali atau laku tirakat. Karena hanya 3 itu metode yang bisa kita lakukan. Dan harap diingat bahwa kalau kita nanti sudah bisa masesoni guru sejati, ketemu guru sejatinya, kita belum makrifat yang sudah totalitas. Artinya apa? Jangan merasa kita sudah makrifat, tetapi kita justru meninggalkan syariat. Sama saja, kita sudah nyampe pada tujuan, ke stasiun, tetapi kita tidak mau, wis aku gak gelem tuku tiket, pokoknya langsung munggah kereta, apa iso?
pertanyaan. Seperti itulah faktanya, kesejatiannya, estunya. Pramila para sutresno, kuku ngaturaken pesan dan saran. Kita laku ini jangan mudah merasa nyampe, merasa sampurno, merasa makrifat. Tetapi apa yang kita lakukan selagi kita masih menggunakan sarana, itu namanya masih laku, belum tekan. Nah, bahasa kesejatian tekan itu artinya kalau Anda, kita semua ini sudah mati, itu namanya tekan. Sehingga semua bahasan kalau masih dibunyikan dalam ucapan kata itu belum sampai, artinya masih laku. Disukai atau tidak, diterima atau tidak, itulah kesejatiannya. Ketika kita masih menjalani ini menggunakan sarana unen, sarana meresapkan sesuatu, itu berarti kita masih laku, belum nyampe. Meskipun kita mengeklaim kita ini manunggal lakunya, selama masih menggunakan unen itu berarti masih laku. Maka itu jangan gampang-gampang kita merasa ngrumongsoni. Tetapi begitu kita bisa ketemu guru sejati, itulah awal kita menuju makrifat. Jadi ibarat perahu makrifat itu lewat, terus kita melihat guru sejati, kita melangkah mancik di perahu makrifat, itulah bahwa dasar kita makrifat, Mas Yan. Berikutnya kita harus bisa paham cara duduk di perahu makrifat itu bagaimana, cara bergerak di perahu makrifat itu bagaimana, terus cara menjalankan perahu makrifat itu bagaimana menuju sampai ke pelabuhan yang akan kita tuju. Itulah nanti makrifat yang sejati, laku tekan yang sejati. Sehingga para sutrisno ingkang mulya, monggo untuk masalah laku menemukan guru sejati menika jangan enggal-enggal kita rumangsa. Menika intinipun. Pramila napa ingkang kuku sampun aturaken mugia saged ndadosaken manfaat guna lan mahanane dumateng upaya kita ningkataken kualitas gesang kita wonten ing alam dunya secara hakiki. Pramila mbok bilih wonten kirang langkung nyuwun Gusti pangaksami. Matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten edisi salajengipun. Matur nuwun.